adat niku Pak, kabudayan niku ibu-ibu sedaya niku owah gingsir Pak, mboten pakem. Beda kalih syariat agama Islam, mboten nate owah. Salate Kanjeng Nabi 1400 tahun kepungkur padha kalih salate awake dhewe dina niki. Al-Qur'ane Nabi 1400 tahun kepungkur padha kalih Al-Qur'ane awake dhewe dina niki. Enten sing mboten percaya mboten nek adat niku iso owah. Ora, menurutku adat ki tidak akan pernah berubah. Gampang mawon sing kula aturke wong Jawa mbiyen niku sandangane beskap, surjan, hajinco. Lah sakniki wong Jawa adate klambi pun beda-beda, nggih mboten. Berarti adate niku berubah mboten? Berubah. Semanten ugi model omah. Lho, niki kula takon lho. Omahe wong Jawa niku berubah napa pancet? Harian gedhek kok sakniki napa? Tembok. Sakniki ganti herbal mbiyen boto. Nggih mboten? Lampune berubah mboten? Riyen teplok sakniki napa? Riyen sentir sakniki napa? Petromak ijik napa mboten? Pun langka Pak enten ten kafe-kafe niku. Menunjukkan bilih adat budaya niku mengalami perubahan. Terus dos pundi nek mengalami perubahan? Mula ya mula aja padha fanatik marang adat budaya. Panjenengan pirsani sandangane prajurit keraton niku Pak. Nek pas nembe arak-arakan niku. Prajurit-prajurit keraton niku mboten sedaya nganggo lurik. Enten sing nyandange niku kaya model Eropa. Apa jenengan arep wani nuduh wong keraton wong Jawa ilang Jawane kae. Napa ngoten? Wani mboten? Mboten. Terus lampu sing asring dipasang ten keraton, asring dipasang ten joglo. Pirsa mboten lampune sing klebyar sing diane kathah niku lho pirsa. Niku asale ing pundi niku, Mas? Rumangsane wong niku lampune wong Jawa to. Niku saking Eropa, Pak. Lampu niku asale. Nek lampune wong Jawa oncor, sentir, teplok. Lah niku lampune wong Jawa. Nek sing lampu hias ten sing gedhe-gedhe ngoten niku. Niku asline riyen saking Eropa, didamel saking lilin-lilin. Ganden lilin niku pun kuno diganti dadi lampu listrik sakniki. Kula takon, owah mboten budayane? Owah. Mila nek enten wong ngowahi budaya, awake dhewe biasa mawon. Wong Jawa ku rasah nyandang kaya wong Arab. Lho kok sing disalahke Arab. Nek ning wong Jawa nyandang Korea meneng wae.